Singkat lampah rata tanantara prating sukuning arepku ireng tumingal dening sanyo Uyong yo jagat yo dewa Bathara sisaning Bathara jagat iki wangune Dewi Sanggeni yo wanunanku ingkang ngadhep wanuman aku ngaturi kabeh kadang-kadangku tangan tandha para wikati apa yayu Yai Sanggeni dina iki jeneng sira ngaturi marang kadangmu Antarja ya para wikati apa Yai Sanggeni sira ngaturi marang pun kakang Gatotkaca Yai Sanggeni mara kagem matur para wikati apa kok dadi katon krungsung tekamu ngumpulake marang kabeh para putra perangan Pandhawa wikati apa Yai yo sing wanuman Kakang Antarja Kakang Gatotkaca apa dene Kakang Antasena lan paman Setyaki kulo kabeh padha ndate ngadhep mapan ning awan Praja Ngamarta aku memban perintah yo kuwi Prabu Puntadewa lho memban perintah Prabu Puntadewa kono wigati apa di mengkene dina iki pepundhe Brata Pandhawa bakal gawe Utayasa adeking bali Pura Kancana lho gawe bali yo oh dadi pepundhen Pandhawa iki bakal yo kuwi asa bali Serbaguna yo gawe bali iki yo kanggo apa yo kanggo pacara kanggo ngumpulake marang putra ayah para kawula tata karajane Nata wis kanggo keperluan apa wae ngono nek sing dikon yo sarwa becik sarwa bekas mula dina iki sanate para Pandhawa ngene bakal bali ngenake Pura Kancana kuwi kudu nganggo wedi ning wedi ora mung sadhange wedi kudu dicampuri ora kita sak propiyane kudu dicampuri wedi malih lho oh ngono dadi gone bakal gawe bali iki nganggo wedi kudu dicampuri wedi malih lho iya lan kayune yo kudu dicampuri kayu karo kayu jati wulung ngono walah kowe manggono ning Jati Wulung aku durung tau ngerti darah kene yo kek kayu ora ono kayu